Dumateng sedaya para kiai-kiai ingkang ketingal lan saha kiai-kiai ingkang boten ketingal. Ingkang tasih gesang ugi kiai-kiai ingkang sampun kapundhut. Sedaya kita hormati ugi Allah Subhanahu wa taala. Nyadhet penghormatan menika dipun catet seneng dumateng tiang-tiang ingkang kedah dipun seneng. Ingkang kanthi seneng menika mesti bekto barokah. Barokah ingkang kathah mergi urip menika sing disuwun mugi-mugi urip ingkang barokah. Para rawuh kula mulyakaken wonten ngendika aksaruma yasubu an-nikmah minal insan taksiruhu fi syukri ala nikmatil Islam. Dipungendikaken bilih akeh-akeh nikmat sing ilang sangka awake dhewe iku merga pepekane menungso dhewe ora gelem syukur ing atase rezeki sing paling gedhe. Dados ora nyukuri perkara sing gedhe menika afate ilange nikmat sing cilik. Lah semono uga supaya nikmat sing cilik-cilik iki iso kanthil nggone awake dhewe kudu nyukuri utawa luwih seneng ing atase nikmat sing luwih gedhe. Jadi keumpamane panjenengan sedaya duwe penggawean, kok ndelalah penggawean mau seret kabeh, iso uga awak dhewe iku kurang bersyukur ing atase nikmat sing gedhe. Salah setunggal nikmat sing gedhe menika siji awak dhewe duwe iman dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi nikmat sing pertama niku napa? Iman. Sing kedua kesehatan. Sing ping telu macam-macam sak pengisor ana duwe, ana wis kok macam-macam. Nggih. Niku nikmat sing sak ngisore nikmat Islam utawa iman. Zaman Malik bin Dinar, zamane Malik bin Dinar niku ana wong loro kakak beradik niku tesih nyembah geni, yaiku napa agama Majusi. Jadi siji mangsa kakak beradik menika omong-omongan wong loro. Ingkang intine sing adike takok, "Kak, jenengan iku wis nyembah geni selama salasan wa sab'ina sanah 73 tahun. Aku wis nyembah geni wis 35 tahun. Ayo saiki dijajal geni sing kita sembah. Kok umpamane iku jajal nggawa manfaat utawa nggawa maudharat." Kakake takok, "Maksudmu piye maksudmu?" Ngene lho, Kak. Nek panci geni sing kita sembah iki ora ngobong karo awake dhewe. Awake dhewe ku nerusno nyembah geni.
Kok lamun geni iki kok tambah ngobong nunggone awak dhewe, berarti awak dhewe napa lereni. Mergo oleh nglakoni ora ana manfaate. Akhirnya sepakat bahwa iki dijajal. Akhirnya adike ya wis nek ngono kowe nyiapno geni dibakar, barang wis dibakar murup, adike kondo, Kak iki sing pertama ngobong jenengan apa kula? Kangane jawab yo adik sing pertama napa jajal. Barang dijajal lagi ngetok napa niki drijine nanggur geni wis ngrasakno panas, aduh. Akhirnya duwe kesimpulan, Kak, jebule geni sing kita sembah iki ora nyelametno awak dhewe, justru malah ngobong. Akhirnya adike niku cerita, Kak, aku wingi niku krungu ana siji agama. Sing agama mau nalika awak dhewe nglakoni 70 tahun maksiat. Awak dhewe nglakoni 100 tahun maksiat. Awak dhewe selawase urip nglakoni maksiat, tapi kok gelem mlebu agama mau senajan mung sak jam maca syahadat karo Gusti Allah, sekabehane kesalahan di sepuro karo Gusti Allah. Jadi ini mau 73 ibadah nyembah geni ora ana manfaate. Jadi iki adike usul piye nek awak dhewe pindah agama wae. Ana agama sing jarene iku 80 tahun maksiat, tobat sepisan senajan sak jam, tobatnya ditampa dening Gusti Allah. Akhirnya sepakat, ya wis nek ngono awak dhewe do golek kiai wae, golek kiai sapa sing nuntun syahadat. Akhirnya sepakat golek kiai zaman semono Malik bin Dinar. Ya wis sesuk awak dhewe berangkat mengenai Malik bin Dinar supaya nuntun awak dhewe mlebu agama Islam. Akhirnya kakak beradik niki berangkat badhe sowan tengene Malik bin Dinar. Barang sowan tengene Malik bin Dinar. Lah Malik bin Dinar iki ndelalah lagi pas ngaji ana jamaah akeh. Sambil nunggu badhe sowan kalih Malik bin Dinar, kakake niki duwe kemamangan. Angen-angen kok suwe-suwe mamang. Dek, iki ketoke aku tak ora usah Islam lah. Lah kenapa, Kak? Mergo aku wis 73 tahun wis nyembah geni, jamaahku wis kadung akeh. Aku nek pindah Islam, dulurku, keluargaku, jamaahku lak ngenyek aku. Wong kok sore dele bengi ketempe. Aku lak dinyek karo jamaah. Nek ora istiqomah. Adik jawab, oleh trimo nyek-nyane wong lak yo ana wektune lek Kakak. Paling pirang dino, paling pirang jam. Tidak ada air mata yang abadi. Tidak ada kesusahan yang abadi. Angger suwe-suwe mau tinggal merem, mau tinggal turu, fitnah mesti hilang karpe dhewe. Timbang awak dhewe kekal nunggone nerakane pangeran. Nek trimo nyek-nyekane wong pirang dino, tapi nek neraka selawase. Jadi singkat cerita, sing kakak niki balik ora sida syahadat, ya supaya terusno dhewe sowan nggone Malik bin Dinar, aku tak balik. Aku luwih seneng dinyek. Apa luwih seneng dinyek timbang pindah aku. Akhirnya
adike niki kakake balik tengene omahe, adike nerusno sowan supaya dituntun syahadat teng ngajenge sinten Malik bin Dinar. Sasampunipun adik niki sak keluargane anak bojone kabeh sowan nunggone Malik bin Dinar, wis dituntun syahadat, wis ngaji, akhirnya pamit balik. Barang ape pamit balik karo Malik bin Dinar dilarang. Sik, kowe ora usah balik sik, Cung. Kowe ngene kene, aku tak njaluk sumbangan ngene kanca-kanca supaya iki awakmu iso sesuk mangan wong awakmu lagi mualaf. Sesuk awakmu iso mangan apa jenenge tak jaluk sumbangan kanca-kanca sing wis Islam suwe. Napa jawabane wong sing mualaf niki? Jawabane mboten Mbah, kula mboten wani adol agama. Pun tak kula tak jenengan dongake mawon pangestune, kula tak mboten usah nyuwun sumbangan, kula enjing-enjing tak mergawe. Akhirnya wong iki ora sida apa jenenge nginep tunggone Malik bin Dinar, piyambake mlampah tengene jaba desa. Lalah tengene jaba desa ana omah gubuk sing rusak. Meniku piyambake akhirnya dienggo ngiyup suwengi. Dadi iki urung mangan. Dadi iki durung mangan iki. Anak bojo anake karo bojone dereng mangan. Akhirnya dalu piyambake salat dalu, ora iso turu wong kroncongan. Akhirnya piyambake wiridan saisa-isane wong lagi anyar-anyaran. Barang isu-isu urung turu, bojone kandha, Mas, enjing-enjing jenengan mbok mlaku-mlaku nang pasar, nek menawa untuk dagangan utawa sampeyan niku tenagane payu iso nggo muli, engko nek untuk bayaran dienggo mangan sak keluarga. Akhirnya mualaf niki berangkat tengene pasar, mulai esok sampai sore golek penggawean, delalah ora ana penggawean, delalah ora ana sing ngakon dadi kuli. Balik ya mbak sore-sore balik, ditakoki bojone, "Lah ndi Mas? Duwe urung tok penggawean." Ya wis, berarti keluarga iki tetep isih lesu. Tapi ewontene semono ora sampai adol agama. Sisuke maneh piyambake ngono maneh, nungune pasar maneh golek penggawean. Sampai sore dilalah yo ora entuk penggawean. Dekne mulai barang nang tengah perjalanan duwe adik-adikan, aku tak rada mbodoni bojoku, cah ben bojoku rada ayo. Ya, biasa ngene ya, wong anak lak bodoni babagan kuwi rabi biasa. Ya oleh ngono supaya ayem ora dedekno tukar. Tenang ede aku wis di ngono ya. Dadi bodone wong nek babagan ngene iki oleh. Akhirnya piyambake teng kene griya ditangani kali bojone, "Lah pundi Mas untuk penggawean?" "Aku wis untuk penggawean Dik, neng mergaweku karo raja sing sugih kondang kala konjet. Neng isih disemayani. Nek ora salah sesuk aku lagi untuk bayar. Ya wis, akhirnya keluarga ini tetap masih dalam kelaparan. Wis rong dino gak mangan. Sisuwe piyambake niku dina Jumat. Piyambake golek sesuai kaya dene wingi nang pasar dilalah gantung. Barang ora entuk penggawean, piyambake niku mara masjid isuk, mara masjid, piyambake niku salat pokoke diongkok mawon. Wong ora iso mergawe liyane ya apa pokoke piyambake teng masjid karo menane Jumatan salat terus salat sunnah. Sasamune bar salat piyambake niku ndonga, "Ya Allah,
kula niki sampun panjenengan paringi kehormatan rupa kula niki jenengan paringi agama Islam. Jenengan sampun maringi kula niku kuluk petunjuk jenengan. Dadi kuluk napa petunjuk. Kanthi barokah agamane panjenengan lan kanthi barokah dina Jumat mbok jenengan ilangi kesusahane atine kula golek pengopo jiwa. Coba jangan angan-angan dungane nggih. Sing disebut dongane ora kok kula lagi lesu, kula lagi ra duwe dhuwit boten. Sing disebut napa agamane dhisik. Alhamdulillah Gusti jenengan sampun mulyaake kula mlebet agama Islam. Dadi niki nek diuduh jenengan lagi duwe kesusahan. Pertama kali sing mau dongakno iku sing mau syukuri dhisik ora kok apa jenenge bondone ning agama. Sebab kelawan nyukuri agama sing luwih gedhe iki rezeki liyane bakal kindhet. Kanthi kehormatan agamane jenengan lan kanthi barokah dina Jumat mbok jenengan ilangake kesusahane ati kula golek pengopo jiwa. Akhire piyambakan niku bar salat Jumat ketoke ben rada pantes balik nang ngene omah sing gubuk mau rada sore. Piyambake duwe atian meneh nek iki bodoni apa mergawe ngene raja iki ambodone apa neh saiki. Aku wis kandung janji nek dina Jumat menawa diwehi apa bayaran. Akhire piyambake tenggene pinggir dalan ana pasir mbok au ditutup apa diadai kantong. Diadai kantong engko tak kandhakno nek isine iki ora pasir ning napa tepung. Wis bismillah ngurung penggawean mulai nggone keluarga. Barang tengene keluargane piyambake lagi notok lawang. Assalamualaikum. Piyambake niku mambu panganan sing suweger. Lho, kok aneh iki? Padahal orang tua duit kok wis mambu panganan. Barang dibuka sebelum meja niki banget katai panganan sing mewah-mewah. Terus saiki menawa ya sate, ya lontong, ya macam-macam. Piyambake kaget. Kantong iki dibuat nang ngene ngarep lawan. Dikek nang ngene ngarep lawan, tapi konangan bojone. Pun akhirnya piyambake mlebet dipun persilahkan kali garwane sik tadi awakmu kok iso masak sakmene iki iku dhuwit kon iki. Akhirnya bojo mau cerita ngeten lho Mas. Ndek awan menawa barengi pas bar dongane bojone nang masjid ndek awan mau iku ana wong notok lawang piyambake niku nggawa apa jenenge nampan sing nampan iki ana dhuwit dinar pirang-pirang kondone ngene iki lho bayarane bojomu 2 dina kandakno iki wis dibayar kok lampun ndekne kepengin njeluk tambahan berarti dina iki kudu nambah mergawe dan ini gelem dina iki tambah mergawe engko dibayari karo raja. Ini cerita ngono. Lah barang dene wis diwehi dhuwit kaya ngono ku mau, dhuwit iki dinar, iki diijolno dhuwit di dirham nanggone bakul emas. Bakul emas iki dilalah wong Nasrani. Dinar iki didol wong Nasrani kaget. Iki emas cape aneh. Iki cap oga cap Indonesia atau cap dunia. Iki koyok-koyoke cap penggone
akhirat iki. Akhire Nasrani iki takok, ceritane piye kok iso entuk dhuwit kaya ngene iki? Untuk emas kaya ngene iki capek cat ora donya iki cat akhirat. Singkat cerita, bojone iki nyeritakno kabeh karo wong Nasrani. Akhirnya wong Nasrani ku mau aku ceritani piye carane mlebu Islam. Nasrani iki mlebu Islam sakwise mbayar sak dinar iki mau diijoli dhuwit 1000 dirham karo kondo. Engko nek wis entek dhuwitmu rene maneh tak wehi dhuwit. Kowe engko nek wis kentekan dhuwit rene maneh tak wehi dhuwit. Akhire iki wis bar cerita ngono, bar critakno macem-macem, ya ngene iki Mas, kula nek untuk dhuwit kok ngene kene terus saiki tak belanjakno, mula saiki mejane kebek karo panganan. Krungu koyok ngono iku bojo lanang mah langsung sujud syukur. Nek dongane usahane diijabah karo Gusti Allah. Wis pun sujud syukur mangan. Terus sing wedok takok, Mas, sing mok gawe ku apa? Sing mok gawe lho kaya nang arep lawe ku apa? Ora usah takok dhewe, ora usah takok kowe. Pokoke ora usah takokno. Tak buake. Barang sing lanang kabeh mbuak kantong iki mau sing isine pasir, dibuka kok delalah isine beras. Tambah syukur maneh dhewe. Sujud syukur maneh sing kedua. Jadi napa maknane? Maknane wong iku nek kepengin rezekine lancar iku sampean kudu luweh nggedhekno syukur, nggedhekno matur nuwun ing atase peparinge Allah sing luweh gedhe. Peparinge Allah apa? Iman. Lah iman iki perlu dirawat. Minangka syukurmu ngrawat iman iku kudu digedhekno kelawan apa? Kelawan ngaji Al-Qur'an, kelawan amal saleh lan macam-macam. Makanya nek jenengan duwe kesusahan sing susah pun pertama kali sing mok jaluk, sing mok syukuri sik alhamdulillah senajan piye-piye lah keadaane bubrah neng iman nonggone dodo urung ilang. Lah sebab nyenengi perkara sing luwih gedhe saka Allah niki iso nglancarno rezeki cilik-cilik liyane teko. Kayak umum ya mbake pontang pantingan perang dina ora duwe, sing penting usaha. Aja kok terus tengok nyukuri Islam sing ana ing dadan. Ya, nyukuri Islam. Akhirnya karo Gusti Allah rezeki sing mestine angel digawe gampang. Lah iki wis di anak sapa iki? Sapa Ali yo, anake jenenge sapa, Cung? Anak Ali Sagara Tamat Asidik. Nggih. Niki muga-muga mergo iki anak anyaran, apa kanthi nyukurine, syukurine aja mung trima, mung diladeni babagan jowo. Bayi kewajibane ya mau pangane sego, mau pangane apa, mau ombeni susu macam-macam, tapi aja lali mok susu. Jadi ben ana isine wetenge yo kisen, atine yo kisen. Minangka syukur namanya Gusti Allah. Saiki ana wong tuwa niku rata-rata nek bayine tiba oleh susah ora karo-karuan.
tapi nek ora iso ngaji ora patek susah. Iki mula sampeyan isih cilik ngene iki apa nek pas apa sing ngene iki pas gendong pokoke aja lali Kanjeng Nabi maca selawat mau tabuh yo kena rangang-rangang yo kena maca Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad yo kena supaya iki apa sampean iku tanggung jawab iku yo ngrumat ragane bayi yo ngrumat jiwane bayi. Salah siji maneh nek golek perkara sing dipakakno bayi sing diomah bayi usahana sing halalan thayyiba minangka syukure dhewe nggone agama Islam. Lah iki iso dadekno lancare rezeki. Iku salah siji urip kepenak mergo Islam niku mesti selamat, mesti kepenak nek roh carane nganggo pun kongkon di barokah sedherek minallah. Dadi barokah perjanjian mangke anak menika dados anak ingkang saleh, anak ingkang manfaat, ingkang barokah fid din wal akhirah. Al-Fatihah.